Satu tembang lagu nggih matur sembah nuwun niki wae minangkane pamundhutane Pak D Susilo Badar. Pak D aku putune sapa? Aku wis langsung mau nyanyekne Pak D aku antune sapa. Oh iya apik Jan iki mau langsung asline akhirnya mayangkara tenan iki ya iki. Jan luar biasa. Yang disebut dengan campur sari itu adalah campur rasa. Campur rasa campuran antarane musik gamelan ya qasidah ya pop ya rock ya DJ ya dangdut apa iso? Iso pop rock. Enek rocke berang. Pop. Oh iso. Rock iso. Mayangkara, Bos. Ya iso, Bos. Jajal tanjak kok kanca-kanca sinden nggo ngerok. Nah, biasanya sing iso ngerok Hani Ronanda, ayo. Hani Ronanda. Ora kliya ya pegani neh. Mangane wong iki lek enek wong meneng aja brok-brok ya. Lah, masa su. Oh iya. Ayo. Nggih ngerok ya. Ngerok lagune. Apa? Lagune pertama kita bikin yang halus dulu. Halus dulu. Terus ke sesi terakhir kita bikin rock. Oh iya, oke. Lagu Jawa atau memang lagu rock? Lagunya lagu Jawa. Lagu Jawa tapi kita bikin rock. Oke. Hani dengan Mbak Diah, ayo. Mbak. Mbak Nanda. Oh isa. Oh anu, Diah Sari Nanda. Diah Nanda Sari kene Cahayu. Kene. Sopo sing enek telepon? Iya aja kaya ngono, iki ngono 17 Pro Max. Nanda Saru. Iya, nyahan. Nanda Saru karo Handi Kumalasari. Dosa kugeng penghormatan agung risan bobo ingkang sampun samawet kali sawi kowe diri memuji marang kursane Gusti Kang Maha Agung. Kanthi jemudling kuku sing duka kang kumulun. Ambar-ambarane antariksa. Risan bobo ingkang sampun samawet kali sawi kowe diri memuji marang kursane Gusti Kang Maha Agung.
Sik. Anu ngombe ini kan ngombe mie. Mie ini kan mana ini dah. Kene. Mie sik, Nduk, mie sik. Mie dulu. Welek ras. Lek gelung muncul jan kaya ora. Tak sawang koke jan kaya beci. Ote-ote ning stasiun. Lha ta? Ayo Mas. Ya. Aku iso geblak. 90 ae lho Mas. Niki weton Baladewa. Iya, ngombe sik iya. Dan masalah totalitas dari Mayang. Tepuk tangan sekali lagi buat Niken Salindri luar biasa. Weh. Weh ngelak apa nyombar? Weh. Woi. Masalah sak iya coba bayi. Pak Sus, tasih enten malih mboten iki. Kok telas niki. Yo. Astagfirullahaladzim. Kok ya Wompokan Mas. Ya, minggu dhisik aku tak ngedekne bocah loro. Mas pelok. Ini tadi ada request dari Bapak Susilo. Ya. Mas mantennya mau kirim-kirim salam Iya, sama untuk Mas Rafli. Mas Rafli Satrio. Raplika iki Mas Amu. Iya, Mas Rafli Saputra. Selamat datang. Ya, matur sembah nuwun rawuhipun. Terima kasih. Terima kasih. Selamat datang balik. Ya, luar Dan buat biasa. kedua Temanten. Ya, semoga keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin ya rabbal alamin. Berbahagia selalu sampai akhir hayat, hanya maut yang memisahkan. Amin ya rabbal alamin. Aja kaya yoga-yoga pokoke. Wong yen lagi gandrung ra peduli mledose gunung. Wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir. Nadyan lagi bokeh direwangi trita-trita. Ajarine wis ajaga apa-apa duwe wong loro. Wong yen lagi kepingan ra peduli donya kiamat. Wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi. Nadyan ra duwe duit direwangi kredit jarine wis ajaga apa-apa duwe wong loro. Ayo Mas. Irung bangi redek aweke sapa dik? Ireng bangi raya duwemu. Lambe tipis sedek duweke sapa dik? Lambe tipis ya duwemu. Janggut nyatis duweke sapa kan? Sangget nyantis ya duwemu. Iki piye kan? Ireng bangi ya duwe. Iki piye duwe sapa Mas? Mas dine ana sing duwe. Iki piye duwe sapa Mas? Mas dine ana sing duwe. Iki piye duwe sapa? Anune ceblok lah. Sik, Mesti ya. iki benakno. Aku gak mau pakai ini, tolong dilepas. Sing dilepas apa? Sing dilepas sing di. Engko kleru glandang. Ayo kita nyanyi ini ya. Yang mana? Ini permintaan dari Pak D. Si iki mau toh? Iya, ya. Lah, anake sapa, Nak? Anake sapa? Ya.
Iki langgam sik ae. Terus dike bajangan ini ya. Bajang ya. Dike bajang. Bajang terus mari ngono anu, cekop-cekop. Cekop-cekop. Yo. Oh. Wong yen lagi gandrung ra peduli ambletase gunung. Wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir. Anak yen ra duwe dhuwit direwangin retak-retek. Jarene wis aja apa-apa duwe wong loro. Wong yen lagi kepikiran ra peduli donya kiamat. Wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi. Anak yen ora duwe duit Direwangin kredit. Jarene wis aja apa-apa duwe wong loro. irung bang ireken aweke sapa dik Dirembang raya duwe aku. lambe tipis seken duweke sapa dik Tipis saya duweku. ajanggut ngadis duweke sapa kan Sanggup nyate saya duwe aku mas. abang ane kan duweke sapa kan Ya duwe. Iki piye duwe sapa mas. mestine ana sing duwe Iki piye duwe sapa mas. mestine ana sing duwe Iki piye duwe sapa mas. mestine ana sing duwe kan Iki piye duwe sapa mas. mestine ana sing duwe
Iki mau ki lek Weke sapa? Weke sapa? Terus Bakang Semok. Bakang Semok, Sophia. Wih, Dari jan. Pinangkani. Luar biasa matur sembah Mbak nyuwun. Mantan ambek Mas Mantan nama jelet. Lah serem. Heeh, ndi lah sing jelabut-jelabut. Buat lagu apa? Mas Mantan Mbak Mantan endi ya? Mas anu apa kuwi jenenge? Niki murah. Apa? Nakamura Daisuke, heeh. Mau minta lagu apa, Om? Om Nakamura jenenge. Nakamura nggon pijet lho. Wis nggon pijet lho. Heeh, Nakamura. Atau Mbak Mbak Dinda mau minta lagu apa? Minta lagu Hah? We the Talk. Apa serampan? Flee of the Talk. Sabar. Oh iya. Sayang ngapunten saestu yen tering saged nuruti apa karamu ari sesane ana pinaliyane katamu bayane kok Sayangku. Mbak Manten iki mau nyuwun lagune Sabar. Wis to. Kok panggah. Enak to? Wong panggah ngono kancane karo tim tukang gawa sego nyuwun lagune kawin kontrak. Heeh. Terlanjur cinta mati di kalian kesayang. Izinkan cinta ini bisa berpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya akan ku bayar kontan. Jeng. Terus apa nih? Wis ya kuwi rong lagu kuwi lho. Nah ya wes. Loh. Masukku dinyanyekne gak iki mau tabuhane kethek ogleng ngene iki ya. Lah kan wes, sabar wes dipinangkani kawin kontrak dipinangkani. Maksudku dengan lagu dan musik yang indah. Ada permintaan juga. Apa? Selindutan. Selindutan ya. Aku emah, aku rasuti. Kulino ning kontrakan. Ora. Ya, sabar minangkani dulu baru Kita kawin. minangkani sabar. Sabar. Dulu. Mau sendiri atau mau sama teman-teman? Ada. Ini kan salindrio. Ya. Ngerangin katon jumblegring kaya maesa. Neng glong. Mijripun temanten putri miyos saking Panti Busana. Panti Busana. Kowe iki dadi muane. Katon galiah tindaira Sri Pinanganten Sarimbit. Nek sing dadi lanange sapa? Nyoblos goblok. Katon Sumplorot Cahyanding. Ipan. Ayo Pan. Ipan cici. Asoy. Iki piye? Oh, Nun sewu dumateng para pamirsa. Niki mantene kena penyakit anu. Wah, lah wong hop. Mantan aku temokne. Mantan yo fisik. Wong manten iso ditabi kebo giro iso. Duh, mantane fisik. Elek nyondro piye? Romantis aku Lagi wae. fisik. Mantene cek persiapan iki mau ngombe obat.
Heeh. Wah, lek Bat dadi pilek. nganteni bae ngene iki ya. Ya, awake sementara undur diri dulu ya niken Salindri pamit karo Pak Susilo dan warga-warga sekitar. Iki kok panggah dolanan sirah itu rumangsaku. Engko lek diketok sirahmu dikek ning mobil nggih dolanan cah cilik. Rumangsaku pamitan dhisik karo Pak Susilo. Inggih, Dan terima Mbak kasih Kang Pade. Pade Badar, mboten Ya. krana Pade nggih dinten iki rencang-rencang nggih. Ora rambut gawe. Bocah-bocah ya prei. Iya, alhamdulillah. Heeh, karepe nempur bingung. Heeh, makasih Mbak Dinda dan Mas Nakamura Daisuke, matur sembah nuwun sampun ngundang Mayangkara Campur Sari bersama teman-teman Mayangkara juga dan juga ada Wijaya Audio Profesional Sound System. Tentunya kami undur diri ya toh diajeng woi jabang bayi kok ya heeh Anu, dadi Susu. boneka sing ning mobil. Suswi oleh ya nggih